wis bunder tekate, wis gilik niate. Ono ing desa wis ora ono sing diboti. Omah-omah wis kebut larut digondol ampuan. Dadi urip ketere-tere lan ketimplak-timplak yen ono ing papan monco. Ora keterusan anggone memirang kesmo. Mula TKT banjur arep oncat ninggalake bumi kelairane. Senadian rasaning atine owel. Yen nekat ndomprok ana ing Nongkorejo ora bakal kelakon bisa pulih. Mbok menawa wae kahanane malah digambar guguyonaning kanca. Yang ngopo njar? Imbas-imbis mrene. Anu ajeng nedhi serat pelulusan Pak Carik. Wangsulane Banjar karo mapan lungguh ngadep jendela ana ing dingklik dawa. Pelulusan apa nyang ndi? Jengkesah teng Surabaya, Pak. Patus damelan. Carik Patmo mesem. Nuli takon maneh. Ape mbut gawe apa? Wong kowe buta huruf ngono. Nggih. Sak-sake, Pak. Tinimbang teng dusun sengaseng digondeli nopo? Lah iya njar. Bondo semono mbane kok resik nene. Gak ono tilase. Carik Patmo setengah nutuh. Mawa swara sing miramani rasa welas. Suprandene isih diimbui tembung panggendir. Pamane kowe iki anakku. Rak sida tak deplok tenan. Banjar meneng wae ngelenggono ing kaluputane. Sedelo cari emandeng sing lagi butuh layang keterangan. Sorot-soroting pandurune saya mbleber rasa pangrasane. Nek mboten ngoten napa ndak nggih ajeng wonten lelampahan Pak Carik? Ujare Banjar ngungsekake rudatine. Carik ora nanggapi. Terus mapan nulis gawe layang pelulusan. Bojomu yo mbok jak njar. Pitakone Carik. Angkah kula ning kiyambake moga nggih kisah kiyambak mawon. Mbok tinggal. Sakempune malah angkah kula ajeng perak pindah ning ngrikane sing mboten purun. Nek kono gak gelem ya aja mbok peksa njar. Karo maneh pegatan barang ki gek ya nyang apa. Nek aku lho njar. Leh murabi sing keri jan apik tenan. Gelem mbok jak sengsara. Timbang sik-sik sing kok sendang kucur karo sing kok pelang kae. Tarah niko tandak kok, Pak. Angsale ajeng saged sae mendhos pundi. Tilar sing jaler nggih terus ngantrekake. Rupamu. Carik nyigeg gunem. Ing sawise rampung, layange pelulusan banjur diulungake. Duit kertas puluhan salembar minangka gantine tukon dluwang lan liruning kangelan dening Carik Patmo ditampik. Malah Banjar lungane diimbui tambahan sangu 100 rupiah. Ngelingi
marang kabecikane wong tuane sing wis padha jenat. Slametan sewune lagi kelakon telung sasi kepungkur. Satemene kahanan-kahanan sing wis kasilep babar pisan ora arep digagas. Ora ana paedahe. Tundone malah mung gawe getun. Lan panutuwe marang awake dhewe malah saya nemen. Banjar ngambali tembunge sing kebak panyenges. Nyenges uripe sing tiba ora kebeneran. Dasar pawaan kere. Sing perlu dipikir kepriye kahanane ing dina sing nembe kepidak. Lan lakaran-lakaran kanggo dina sesuk. Jalaran ing dina candake. Ilate sing telung nyari ambane isih butuh ngogel dening pedese sambel pecel ngganane yusamiyem wong saka Kediri. Ora pati nyamleng rasaning bumbune, ananging padha-padha bakul itunge sing murah dhewe. Ing jaman reregan bisa gawe mendelik kaya alam sing nembe dipecahi. Jajan mono butuhe ngerek angger warek. Lan ngelih mono padane lawuh oper pitik sing duduwe buket. Golekane mecicil angele. Nanging samongso wis kecekel ing tangan. Ajine ora mingsro. Ora cukup kanggo ndedeti waduk. Lakon-lakon sing wis kawuri ora niat arep digagas. Ananging ing sasuwene banjar kapeksa kudu golek-golek dhewe lan nanjakake asile kanggo nyagai uripe lagi bisa damang. Sepiro ajining duit tumrap raga ragangane nyawa. Banjar gelem utawa ora, pikirane nglambrang ing jaman mung kari njaluk sing wis kawuri, sing dayane saya nggaresake atine. Ing kalane lagi nyandang urip sing kebak nanah-nanah wuk lan getih-getih banger. Yen kaya mangkono rucut metu bisuwe, bisuwe wong getun. Delemes. Dek jaman semono banjar pancen dadi ujrat. Dek wong tuane loro karo isih ganep. Lan saben sepasare mesti ngentekake apese kebo loro bentung-bentung. Nalika semono wong tuane dadi cekung-cekunge wong ing satlatah Nongkorjo. Lan anak lanang untang anting gedene sarana diblebek ing didih lan iwak iso. Banjur dielo-elo bisa ing akhire nerusake pegaweane bapa lan biyunge. Ananging gadangane ora dikandani pecut lan si banjar uripe nebas nakur kaya belut tanpa kendali. Sekolah dianggap sepele, ujare. Edene bapak lan simbok ki yo gak mampu sekolahan. Lho, konone yo baut sugih. Petungane pancen bener. Benere wong sing ora mikir dina sesuk. Banjar kerut ngudang kucing. Manjer dadu. Durung sing hawa-hawa liyane. Rabi oleh tanda sendang kucur. Sing wekasan diperung kupingi sasisih. Mergo kadenangan anggone laku sedeng. Sawise metu saka mbuwen diputus hukum 2 taun, rabi maneh oleh sipin
tandak pelang sing lagi misuwur. Mung runtang-runtung rong taun, banjur uroh. Dadi dudo edane main ngambui. Bandane wong tuane rubes, pituture dianginake. Wong yo jeneng main tombok, yo kalah, yo menang. Banjar mau ni emboke. Po aku iki nek main yo kalah terus. Gini dianukae nang-nanganku kok yo iso dinggo ngeret gudele Mbah Wirsakat. Embokne sigek kalah bukti. Senadyan nyatane menang sepisan kalah ping selawe. Wong tuane meneng rasa ake, tingkai anake ngganyang ati nggadho rempelo. Wekasan kisut-kisut ing kulit kaya disengkak ake, lan dawaning umur kaya diungkret. Sabungkure wong tuane banjar medang lawang dhewe ing sawise rabi anyar. Entuk sukinah lanjar garing ing kidul pasar. Pecak sapisan nyambung pegaweane wong tuane. Jagal kebu. Ananging banjar ora klepeng tingil sungu. Mula sing kenduren buru-buruwe. Kejaba iku banjar panggah abot cekine tinimbang karo sembelihane lan umure jagal banjar mung sasilining bawang. Uripe ketali kawawar rinebus ing utang wekasan. Urip sing kakean tingkah dadine pating selengkrah bubrah orang genah. Banjar ngempoh ing omahe marotuane tungkul nrutusi uripe sing wis rusak. Durung tekan sedekah sewune mbokne, warisan tunggal dadal ketrajang ampak-ampak ing Gunung Gepeng. Banjar dadi catur. Ana sing nyukurake, ana sing melasi, nganti tekan titi mangsane nibakake kaputusan rangkat menyang Surabaya. Embuh dadi melek, embuh dadi mayu. Alam-alaman sing kaya mangkono iku niate arep dipendem jero ana ing bumi tanpa rame-rame. Ananging kala-kala yen wengine sedeng kula nuwun lan banjar lungguh legok-legok ana ngisor wit sepreh, sejarah kawake mumbul maneh kumampul ing lumahing banyu suci trane. Dasar pawaan kere, katrucut panutuwe. Karibisan jiki niate arep dadi opo arep mati, tak rewangi nandang wirang isin. Nek sidik-sidik gak iso pulih, yo pancen awak. Nalika manyak sepisanan ngalami urip tanpa kukum, rasane isih minggrang-minggring. Ananging rehne wis ditekati, mulo atine banjur digile kake. Urip ngene gak ngijeni, karo maneh urip ngene gak kebondo apa-apa. Sing ngapai kenal aku sapa? Ana ing taman Bungkul kono banjar akeh kancane. Yusamiyem sing saka Kediri uripe wis tumonjo dadi bakul sego pecel. Sing lanang panggah anggone golek beling. Tarji seanak bojone wis bisa duwe angkring kacang ijo. Darso bocah Warujayen
duwe rombongan jaran dor. Wis padha bisa merenta. Mung nyatane wae kandang langit kemul mega. Nadyan diclonengi aran manungsa bambungan. Niate anggone padha nguber urip direwangi adus kringet lan ngetohake pribadine. Banjar kentir ing ulekane kelas mbambungan. Nanging putusane yo men yo ben diarani wong bambung arep mboyak. Nyatane leh ku golek sandang pangan tak rewangi kangelan. Embuh sing mbambung ae. Apa aku, apa sing duwe omah loji, tumpakane sedan gepeng ning bajing alus, luputi korupsi, yo nampa besel. Banjar grenengan ijen, ngadepake wayah surup mau, wis adus ono ing kali Brantas. Saiki wis dadi Banjar temenan, wis leren saka anggone dadi Petruk Ucul. Alon-alon merpeki cagak lampu, milang duit simpenane, jepitan kertas atusan telu, gunggungi telung ewu. Dek Sasi, Sukinah tak kirimi limo, embuh apa candele, sesuk sing telu iki, tak susulake. Banjar ketebang-ketebang marani bakul rokok, tuku blangko pos wesel, ngira senjaluk tulung ditulis sangke pisan. Kaya sing dhisik, anu mas, kalih samang tulis pindah, nek angsal kula wangsul, njeng nek empun gadah redono ngitumbas griyo kalih siti, ujare marang sing nulisake. Bengi iku Banjar bisa turu kepenak, krukupan sarung karo ngekep duit sing arep dikirimake marang bojone. Sesuk sedina ora arep metro, arep merlokake menyang pos nitipake duwite.